Para jamaah ndongake anak niku mboten usah neko-neko. Pokok didongake yen kakung mugi-mugi sholih, yen putri mugi-mugi sholihah. Pun dados napa mawon dewasanipun sing penting sholeh sholihah. Dadi petani ya petani sing sholih, dadi pedagang ya pedagang sing sholih, dadi pegawe ya pegawe sing sholih, dadi pengusaha ya pengusaha sing sholih, dadi pejabat ya pejabat sing sholih. Niku pun paling sae. Aja didongakno pinter tok. Nggih penting ndongakno anak muga-muga pinter niku nggih penting. Ning ampun didongake mugi-mugi pinter mawon, kedah sholih. Pinter yen boten sholih mangke malah keblinger. Mergo ngeten nggih, sami-sami elek, sami-sami nakal niku jeh mending sing bodoh daripada sing pinter. Cobi menurut panjenengan lebih bahaya pundi maling bodoh karo maling pinter? Bahaya sing pundi? Bahaya maling pinter. Maling bodoh niku ora pati bahaya. Maling bodoh niku paling nyolongin apa? Pitik wi wae pitike urung kecekel ndekne wis kecekel dhisik. Mergo bodoh. Lho. Maling bodoh paling sing dicolong ya sepeda ontel, tewel, kotang cementel. Nah maling bodoh kok ngono wae alate linggis. Lho gitu. Tapi yang maling pinter duwite negara jatahe rakyat iso dientekke, alate trimo pulpen. Ngoten lho, mulane aja didongakno pinter mawon, kedah sholih yen kakung, sholihah yen putri. Nun sewu. Niki penting, masalah anak niku penting. Al walad samratul fuad. Anak itu buah hati. Anak itu investasi masa depan bagi orang tuanya. Bukan hanya masa depan di dunia, tapi masa depan di akhirat. Mula wong mboten gadah anak niku susah. Langkung-langkung yen pun sepuh orang duwe anak niku nelongso. Mergo sak penak-penake di rumat sedulure, jeh kepenak di rumah anake dhewe. Nggih napa nggih? Orang duwe anak niku nelongso, sedih. Senajan sugih, gih. Wis, joglone iki 3 kabupaten. Umpamane. Ning ora duwe anak nelongso. Wong iki sugih kaya ngapa, mboten gadah anak niku susah. Pengen gadah anak, kadang nganti alate diperiksa-periksake, iki kurang atos apa kurang lincip apa piye kok. Pengen gadah anak. Nah, neng gadah anak kok nakal, luweh susah melih, ngungkuli susahe ra duwe anak. Kok ngoten? Nggih. Mergi ternyata ngerumat anak nakal kuwi jeh kepenak ngerumat wedhus nakal. Cocok mboten? Sampeyan ki umpama kok nggadah wedhus nakal, wegah le ngrumat, gampang solusine. Didol ya dadi duit. Wenehke wong ya akeh sing gelem mangke bagi hasil. Engko lek sasi besar kae kena nggo korban, kena nggo akikah. Lho, disembelih kuwi daginge ya enak. Dimasak apa wae enak. Pun to jenengan tenang, mboten enek Jawa. Tenang to tenang. Ya Allah Gusti, bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tab.
Ya Allah, nyuwun terang Gusti ya Allah. Insyaallah. Pun tenang to jenengan. Paling ya meng teles ngono ae. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Pun kula teruske melih nggih. Berarti cepet-cepetan. Nek wedhus nakal niku seh kenging digorok, disembelih kae dimasak dagingnya ya enak. Tapi nek anak nakal wenehke wong ora ana sing ngarep. Sapa sing ngarep? Wong ketoke kudu nyeset mata. Didol ya ora payu. Ayo. Diajar mewek, dituturi mbantah, dikongkon minggat ora budal, dibuang balik mulih. Dijarke urip isin-isine wong tuwa, arep dipateni dosa. Arep dipendem bocah ijeh melorok, arep dilebokke menjero meneh dalane wis kadung ora sedeng. Susah. Cobi kula paringi gambaran nuwun sewu. Iki umpama iki sampean kersane ngertos luweh kepenak duwe wedhus nakal daripada duwe anak nakal. Umpama niki kula nggadah wedhus nakal. Wedhus kula lanang gedhe dhuwur blengah-blengah berok ning nakal metu keng kandang mboten pamit kula pancen wedhus nakal dadi ora pamit juragane mlebu omahe tangga mboten permisi akhire wedhuse tangga kula niku hoi aku ki lho umpama duwe wedhus nakal wedhusku lanang gedhe dhuwur blengah-blengah berok neng nakal metu kok kandang ora pamit kula mlebu kandange tangga ora permisi akhire wedhuse tangga kula sing wedok-wedoke do meteng dhewe-dhewe gara-gara dileboni wedhus kula sing berok niku kira-kira tangga kula nesu napa seneng seneng ora ngira kok nesu iki wedhuse kiai ra diulang tata krama ki wedhus kok ora duwe akhlakul karimah mboten malah manggihi kula bah tak ceritani bah wedhuse sampeyan sing wedok iki mlebu kandangku bah saiki wedhusku sing wedok meteng 5 matur suwun dongake lancar bah engko lem manak kabeh sampean tak opahi siji sampean iki jan barokahi tenan ora wonge tok nganti wedhus-wedhuse barokahi senengen tanggoku saiki genti sampeyan duwe anak lanang gedhe dhuwur blengah-blengah berok ning anake sampeyan nakal metu ka omah ora pamit wong tuwa mlebu omahe tangga tanpa permisi akhire anake tangga sing prawan meteng tanggamu seneng apa senep mosok tanggane sampean terus methuki sampean Mbak matur suwun Mbak terima kasih atas pejantannya anake sampean kok pinter gaweke putu aku apa yang ngono lho penting iki soalnya ngeten anak zaman saiki beda karo anak zaman biyen didik anak zaman sakniki beda karo didik anak zaman biyen pancen kula sampean ki wis mlebu nanggone wolak wali ing ayo to sayang nyaut wolak wali ing zaman saiki ki wis kewalik-walik tatanan ki sing bener disalah-salahke sing salah malah dianggap bener sing apik dielek-elek sing elek dianggap apik sing mestine tuntunan dianggap tontonan sing jane mung tontonan malah didadekke tuntunan mestine cara aturan sing bener niku anak manut wong tua ya Allah paringi terang Gusti mesake jamaah sing ngaji niki lho Gusti telese pun tembus pedalaman ya Allah kula niki wau salah le ndonga
Kula wau rak ten gene mriko, ya Allah nyuwun terang paling mboten ngantos jam 11 ngono. Lali aku lek ana jadwal kedua. Pun Gusti nyuwun terang Gusti, nyuwun tambahan waktu tekan jam 12. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mestine cara aturan sing bener niku anak manut wong tua. Ning zaman saiki prakteke anak manut wong tua napa wong tua manut anak? Lho saiki kuwalik kok. Saiki malah wong tua manut mbah ra semangat kok. Saiki malah wong tua manut bebasan kebo nyusu. Lah kuwi carane piye jajal? Wong godali urung metu pentile. Lah kebo kok dikongkon nyusu godel. Anak mbiyen ki ya karo wong tua jan manut-manut tenan. Nganti sekolah ki ya manut wong tua. Mbah di sekolahne nyandi wis manut wong tua, di ngajekke ten pundi manut wong tua. Anak zaman biyen nganti sandangan ki sing nukokke ya wong tua, ya manut nggih Bu nggih. Gek rata-rata ditukokke sandangan karo wong tua ki mesti kegeden. Ben awet. Jek kemutan mboten? Sekolah no SD no MI kae 6 tahun nih ditukokke sepatu ya mung sepisan kuwi. Ngono jeh karo diwanti-wanti, diwet-wet ya nok nganti kelas 6. Sikile ndek sepatune dawa jan kaya Donald bebek kae. Kaos kaki wis lower dicencang karet. Eleng ora? Nulis keliru ngono ku ora duwe penghapus, ya karet diundel-undel nang gone petelot diusek-usek, ra iso ya idu. Eleng ora? Ngerasake tas plastik resek zaman biyen. Kopiah lho kegeden dipincuk nggih peniti. Manut anak zaman biyen nganti rabi le manut wong tua. Karo bakal bojone iki ora kenal, ngerti-ngerti dadi nganten. Lungguh singkur-singkuran. Dadi nganteni sing lanang madhep rono, sing wedok madhep rono. Jan ora patut tenan kae. Tapi nyatane apik mergo manut wong tua. Buktine ben taun ya procot. Saiki cobi sampean duwe anak wedok, sampean tari, sampean rabekke, sampean pilihke bojo. Ora ngira gelem. Nak kowe tak olehke kae nok ya. Kae bocah apik kae. Sinten to, Bu? Solikin. Tak olehke Solikin ya nok ya. Mah aku ora seneng Solikin kok, Bu. Manut wong buke entuk bapakmu ku mbiyen ya manut mbahmu, nyatane uripe ya kepenak, ora ana wong tua kok pengen nyusahke anak. Manut ya nok ya. Mah aku ora seneng kok. Pokoke kudu manut emah. Pokoke kudu manut emah. Lek sampean meksa ya Solikin kon rabi sampean. Anak saiki. Anak biyen ki dituturi wong tua. Nang. Nak, aja lungguh bantal, mundak marake. Lho, kuwi sak Indonesia lho seragam. Kuwi asline pendidikan tata krama to, Bu, pendidikan akhlak. Bantal ki nggone sirah kok dilungguhi bokong. Tapi anak zaman biyen iki diomongi aja lungguh bantal, marake udunen, ora wani lungguh bantal. Ayo bocah saiki diomongi ngono. Nak, aja lungguh bantal nak ra entuk marake udunen. Jere sapa, Bu? Wong penjahit kae ya lungguh bantal terus. Ya ora udunen. Lah sopir-sopir kae lungguhe bantal terus. Ya ora udunen. Banter balike biyen ana bocah wadon kae diomongi ngene. Nak, aja metu bar maghrib, kowe iki bocah wedok, engko marake dicaplok Bathara Kala. Ora wani metu bar maghrib. Ya Allah. Bismillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Go sing ikhlas. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. Ayo buwe wangi pisan kas. Anta syamsun anta nurun. Ya Allah. Anta syamsun anta nurun anta iksiru وغالي أنت مصباح الصدور صلى الله عليه صلى الله عليه. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula terusaken nggih. Ya Allah, muga-muga niki nambahi ganjarane kula panjenengan sedaya. Muga-muga nambahi keberkahan kangge Pak Nur sakeluarga, ugi sedaya jamaah. Nggih, langkung-langkung sing ikhlas, udan-udanan kados ngeten niki saestu Bu. Kula umpama dadi panjenengan mboten sanggup, kula ken kados panjenengan mboten sanggup. Mosok ngeten kok Kanjeng Nabi tega mboten badhe nyafaati panjenengan. Mosok ngeten kok Gusti Allah tega mboten badhe maringi rahmat ridho lan nglebetaken swarga dhateng panjenengan. Ya Allah, panjenengan dadosaken amaliyae sedaya jamaah ingkang ikhlas nderek ngaji ten majelis dalu menika. Amal ingkang panjenengan ridhoi dados amal ingkang dados sababiyae dipun lebur sedaya dosa-dosane, amal ingkang dados jalarane nampi syafaat saking kekasih panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amal ingkang ndugekaken ridho panjenengan sehingga sinten mawon ingkang ikhlas nderek majelis menika ngantos paripurna estu-estu dados kawula kinasih panjenengan, estu-estu panjenengan lebetaken dhateng swarganipun panjenengan. Amin Allahumma amin Allahumma. Nah, Bapak Ibu para rawuh ingkang dipun mulyakaken, harapan semua orang tua itu kepingin punya anak yang solih solihah. Cita-cita semua orang tua itu kepingin punya anak yang solih solihah. Soalnya ngeten, kenikmatan donya niku kathah, nanging sedaya kala wau namung saged diraoske nikmate pada saat-saat tertentu saja. Di saat yang lain sudah tidak bisa dirasakan lagi nikmatnya. Hanya bisa dirasakan nikmatnya
pada waktu-waktu tertentu saja. Di waktu yang lain sudah tidak bisa lagi dirasakan kenikmatannya, kecuali anak yang solih dan solihah. Anak solih solihah niku nikmat donya sing saged diraoske kenikmatane setiap saat, setiap waktu, kapanpun, dimanapun. Anak solih solihah bisa dirasakan kenikmatannya oleh orang tua. Dalam keadaan bagaimanapun anak solih solihah bisa dinikmati. Dalam situasi seperti apapun anak solih solihah bisa dinikmati. Bahkan dunia akhirat anak solih solihah bisa dinikmati. Selain anak solih solihah, kenikmatan donya napa mawon namung saged dipun raosaken nikmate pada saat-saat tertentu. Di saat yang lain udah nggak bisa dirasakan nikmatnya, di waktu yang lain sudah tidak lagi bisa dirasakan nikmatnya. Contoh, omah apik niku ya nikmat donya. Seneng duwe omah apik, joglo gek kayune gede-gede, wong kula mawon kepengen. Muga-muga Pak Nur mikir, gek seneng kae, kayune jati tua-tua kae, Masya Allah. Tapi cobi jenengan penggalih omah apik niku nikmat donya, saged jenengan raoske kenikmatane namung pada saat jenengan ning omah kuwi. Begitu jenengan medal keluar dari rumah, sak apik-apike omah wis ora kena dirasake kenikmatane. Nggih napa nggih? Ya Allah ra nyao tok. Kula nggih ketampon udan padha wae. Mula kula najan diparingi kursi, kula milih ngadeg. Ini solidaritas kula kangge panjenengan. Apa maneh sing ten ngajeng niki Masya Allah. Pun aku nggak tega menari-nari di atas penderitaanmu. Nggak seperti mereka enak-enakan duduk di kursi. Jenengan gadah omah apik niku nikmat donya. Saged jenengan raoske nikmate ketika jenengan di rumah. Begitu jenengan keluar rumah pun mboten saged ngraoske nikmate omah apik. Nggih napa nggih? Kendaraan sing regane larang mewah niku ya nikmat donya. Saged jenengan raoske nikmate nalika panjenengan tumpaki ketika dikendarai. Begitu mboten dikendarai, diparkir pun jenengan wis ora iso ngrasake nikmate kendaraan apik. Ibu, sandangan sing apik regane larang niku ya nikmat donya. Saged jenengan raoske kenikmatane nalika jenengan agem ketika dipakai, ketika dikenakan. Tapi begitu digeletakkan, apa digeletakkan, dikelimprokkan atau dicentelkan, wes jenengan wis ora iso ngrasake nikmate sandangan apik. Nggih napa nggih? Panganan enak kuwi ya nikmat donya, saged jenengan raoske nek jenengan sehat. Cobi ilate jenengan sariawan, saenak-enake panganan ora iso jenengan raoske nikmate, apa maneh ilatmu melentung sak degan-degan. Halo? Dirungokke apa ora to? Bapak-bapak sampean ki umpama duwe bojo ayu, kuwi ya nikmat donya, Pak. Bojomu ki jan ayu, kemrusu, cantik, menarik, keboy semuluhai aduhai imut yahud bahenol menomenol semok kembeleno kemontok kementek-kementek kemolek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong denok-denok debleng. Timbang ra dirungokke. Bojo ayu ki ya iso sampean rasake nikmate, Pak, lek sampean sehat. Cobi sampean gering, ya tenger-tenger sampean. Apa maneh sampean anyang-anyangen, ya nganggur bojomu.
Ya nyungir-nyungir tok kok. Apa? Liyane anak solih solihah. Ya mau iso dinikmati pada waktu tertentu, pada saat tertentu saja. Tapi nek anak solih solihah di waktu apapun, saat bagaimanapun tetap saged diraosaken nikmate. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu rungokke. Anak solih solihan niku saged dinikmati di saat sampeyan sugih, saged dinikmati di saat sampeyan melarat, saged dinikmati di saat sampeyan sehat, saged dinikmati di saat sampeyan sakit. Anak solih solihah saged dinikmati di waktu sampeyan masih di dunia, di waktu sampeyan di alam kubur. Anak solih solihah iso dinikmati, bahkan besok saat sampeyan ten akhirat anak solih solihah tetap manfaati, tetap bisa dirasakan nikmatnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo tak kei contoh. Saman ki umpama iki ya, umpama saman kok ditakdir dadi wong sugih, umpama kan sampean ora sugih toh, umpama masa wong sugih kok gelem udanan ngetutur kaya ngono kuwi, ya ora ngira kok anane gelem mergo ya wong sugih ketampon udan sithik grimise pindah. Padahal meng kecipratan nih lo pindah. Lah nek wong melarat mbok digerojok banyu kaya apa ya wis bertahan. Gayane pindah meneh. Berarti pengen melarat. Saman ki umpama ya sekali waktu mbayangke lah dadi wong sugih. Saman ki umpama ditakdir Allah dadi wong sugih, duwe anak solih solihah, iso dinikmati Bu. Ngeragati ora rugi, mbandani entek pira ora eman, mergo anak iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Nah saiki sampeyan ki kok ditakdir Gusti Allah dadi wong melarat kaya saiki iki. Duwe anak solih solihah iso dinikmati. Mergo ngene lho Bu, anak solih solihah iki iso arem-arem wong tuwa. Umpama wong tuane kok susah mikirke butuhan, susah mikir ekonomi, anak iso nglipur. Bu, napa to Bu sing dipenggalih? Enak yo mikir butuhan. Bu, ampun sanget-sanget Bu, mangke Ibu gerah. Dongake Bu, kula angsal pendamelan, mangke kula lek empun kerja, kula mangke saged bantu Ibu. Kula nggadah cita-cita pengen bidalaken Ibu tindak umroh. Loh, wong cerita lo diamini ketara nek wong melarat. Sampean duwe anak nang kaya ngono seneng napa mboten? Seneng pol kok. Mergo anake solih solihah. Coba yen anake ora solih solihah. Wong tuane susah mikirke ekonomi malah digetaki kok. Ya Allah, mosok selawatan neh. Garanya nek wong sugih ngaleh rono ki le. Nek anake mboten soleh, wong tuane kok prihatin mikir ekonomi malah digetaki terus. Kok tenger-tenger mikir apa to, Bu? Ya mikir butuhan. Tiwas mikir. Ora ndek dhuwit ya ora ndek dhuwit. Enggak langsung tambah oek ngono sampean. Bapak Ibu, pireng mboten swara kula? Sampean sehat, duwe coba misale anake sampean iki sekolahe pinter, ngajine sregep, akhlake sae, kalih tiyang sepuh ya tata krama unggah-ungguh, maca Qur'ane fasih, sholawatan cemengkling, kon azan ya iso, kon khutbah ya cetha,
gek tata kramane sae ngoten. Seneng mboten gadah anak ngoten niku? Khataman ten gene masjid gek maca Quran kae sing maca pas putrane jenengan tajwide bener, makharijul hurufe ya sae, le maca tartil goyahe ya kepenak. Ki wong tuwa atine, ya Allah kae sing ngaji anakku, alhamdulillah Gusti kula diparingi anak kok saene kados ngoten, seneng. Tepak kumpulan wali murid ten sekolahan kae ana pengumuman teko gurune ngeten, dimohon kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini naik ke pentas menerima hadiah penghargaan dan piala karena anaknya berprestasi. Senenge ibune guyu pokoknya untune diketokke terus mingkem diluke mbeletat neh tar nampa pialae karo mereng-mereng nganti modone sik mereng-mereng ngene. Cobi kae anake nakal pas kumpulan wali murid ten sekolahan enek pengumuman teko gurune ngene, diharap kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus. Bingung leh noto awak nggih napa nggih? Lah nek anake jenengan sekolahe pinter ngajine sregep weng gek nakal nyolongan pokoknya ora kober ana jambu tuwek. Wit jambu ki wae gembel ora nganti dirok diliwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale gek rambutnya disemir abang ijo kuning coklat jan kaya nyunggi larahan kae. Awake bek tato kabeh kewan digambarno awake kaya kebun binatang mlaku. Geger iki gambare sing sapi, jaran, kebo, wedhus, lengene tengen bajul, lengen kiwa kadal, dodo gambari macan mangap, weteng gambari ula gedhi madhep mengisor, ndase nang ngisor kuwi gelo gek mulih-mulih mendem ambek ndelosor piye perasaane sampean ayo niku ten donya Bu benjang jenengan ten alam barzah anak solih solihah tasik saged dinikmati. Kendaraanmu sing mewah regane larang wis ora iso dinikmati. Sampeyan duwe mobil regane 7 miliar nganggur ra kenek dinikmati esuk lek sampean wis ning alam barzah. Sampeyan duwe kelambi kae larange regane 750 juta umpamane. Ora kaya klambi astronot kuwi kresek. Ge sampean nek wis pindah ning alam kubur kuwi wis ora kenek dinikmati. Nggih napa nggih? Omahmu apik, joglo 2 meter pesagi cagake. Alah kuwi pira paling 80. 2 meter pesagi le cagake. Wis ora kenek dinikmati ning alam kubur. Alah lah mbok bakul joglo iki lho, duwe papan kayu nggo pintu depan rumah, pintu utama, kandele ra karuan. Nek pas mati kae entuk apa ora kira-kira karo anake kayu sing kandel kuwi nggo papan kuburane bapake. Alah paling ditukokke kayu kilon. Bengkire iki kilon. Misale kok anak sepurane wong Prambatan tok iki ana kabar sik tak sampekno, iki penting iki. Wong Prambatan lor iki kabeh kan ape dibuakno kuburan to. Lho gelem ra gelem ya ngono. Kabeh arep dibuakno kuburan. Sampun siap napa dereng? Ha, sing jawab dereng ketoke didhisikke. Lah nek wis nang kono kuwi, wis to, pangkatmu wis ora kenek dinikmati kae. Kowe lagi dadi lurahe menggaya. Wis ora kenek dinikmati pangkate. Ra kenek. Malaikat iki arep nakoki, arep nekoki ora kok. Ijen Pak Lurah nuwun sewu kepareng badhe matur. Ya ora. Ya langsung nur ngono. Sapa jenenge lurahe?
Budi. Budi langsung. Rumangsane terus malaikat sungkan mergo sing mati kepala desa. Ya ora apa maneh kate urusan pajak ora beres. Misale apa maneh kate ana bantuan kaya anggaran desa ora beres. Misale nek Pak Lurah iki jelas beres. Sing ora beres sing nganggo rompi warna oren kaya anggaran desa ora genah kae lek nggunakake kae. Hati-hati Pak Lurah, saiki anggaran desa karek 300. Kuwi laporane ruwet jelimet. Sapa sing ngongkon dadi kepala desa? Halo. Kuwi pangkat jabatan sak dhuwur-dhuwure wis ora kanggo ana kono. Ustad iki ora kanggo. Ora kanggo. Ketua grup hadroh ora kanggo ana kono. Mbok saiki angger bengi tanggapan terus ora tau prei. Sok ana kono malaikat mungkar nakir ora ana pertimbangan ngono ku. Iya wonge nang gurine kursi kuwi lho. Penceramah ra kanggo. Ra kanggo. Ya Allah ya Karim nek wis nang kono kuwi. Tapi nek anak solih-solihah tasik saged diraosaken kenikmatane. Sama nak sering pireng to kiai nek pas ngaji nika bahas hadis mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis. Wong no alam kubur wi kaya wong kerem. Bahasa Inggrisnya the kelelep. Butuh pitulungan, jerit-jerit njaluk pitulungan. Yang tadiru da'watan arep-arep donga talhaquhu donga sing tekan dekne teka sapa min waladihi au min waladihi min akhi au sadiqillah fa idza lahikatu kana tahabba ilaihi min ad-dunya wa ma fiha. Tak cepeti wong tak waca arang-arang kowe ora ngerti padha wae. Dongane anak, dongane kanca, dongane sanak. Ayo dongane anak, dongane sanak, dongane kanca. Ngapunten, nek wis ketemu donga kuwi luwih seneng donga kanggone wong mati kuwi luwih berharga, luwih larang timbang donya sak isine. Tiang ten alam kubur dikirimi donga niku senenge ngungkuli diparingi donya sak isine. Donga lebih berharga daripada donya sak isine. Padha karo ngene le. Ana wong kelelep iki gambarane pas iki kan kudus wayahe banjir to iki. Kelelep no kali megap-megap. Ayo tak bedhek sampean, tak bedheki. Sampeyan jawab. Ana wong kelelep no kali kae megap-megap. Dituki dhuwit 5 miliar karo dituki gedebok. Milih ndi? Bagi orang kelelep duit 5 miliar karo gedebok luweh larang gedebok. Padahal nek wong normal gedebok ki regane piye? Ra payu, tapi kanggone wong kelelep sing megap-megap kae. Mbok ditawani duit 5 miliar karo gedebok ya milih gedebok karena gedebok itu yang bisa membantu dan bisa menolong. Wong no alam kubur kae mbok dikirimi duit 5 miliar pirang miliar ora butuh, sing dibutuhke donga. Kanjeng Nabi le nggambarke wong nang alam kubur kaya wong kerem, kaya wong kelelep butuh pitulungan. Ini artinya apa? Kebutuhan yang darurat, emergensi, ora kena ditawar, ora kena disemayani, jan butuh tenan. Sampeyan ngelih butuh mangan, kena disemayani, engko wae mangane. Kaya aku saiki iki kan ngelih to mestine. Wong nang kono mau ora mangan, tak pikir tekan kene iki ya mangan sik, ternyata ora. Ya aku ki ya butuh mangan, tapi jeh kena disemayani. Wis engko wae nek serampung acara baru mangan. Kena disemayani. Tapi kowe ora butuh apa piye? Lah iya, nek wong kelelep butuh pitulungan, ra kena disemayani.
Ngono lho. Sampean ngelak butuh ngombe, kena disemayani, engko wae ngombene tekan omah. Jeh kena kok disemayani, nganti wong butuh rabi lho jeh kena disemayani. Tahun ngarep, 2 tahun meneh, 3 tahun meneh. Jeh kena disemayani. Tapi nek wong kelelep butuh pitulungan, ra kena disemayani. Ana wong kelelep no kali megap, terus nang dhuwur enek wong sing kelelep butuh pitulungan. Tolong, jere sing dhuwur, "Ya sih, aku tak ganti kathok." Selak oek berarti wong no alam barzah butuh mendesak ditulungi. Sing iso nulungi apa? Donga. Dongane sapa? Dongane anak, dongane sanak, dongane kanca. Ayo aku saiki tekok. Dongane anak, dongane sanak, dongane kanca. Sing paling kena dijagake dongane sapa? Lah yo ngerti to sampean. Kanca ya kena dijagake tapi ana sayange. Sayange apa? Biasane wong nek sugih kancane akeh, berarti akeh sing ndongake. Nek ora pati sugih, ora pati duwe kanca, berarti ora pati ana sing ndongake. Lah nek wong melarat, ya kancane ya muk sing setel padha melarate. Ya mbuh ya, wong nek sugih kabeh-kabeh ngakoni. Tapi nek melarat kadang keluarga le moh ngakoni. Nek sugih, kabeh-kabeh ngaku. Kae Pak Nur kae ambek aku ya sik keluarga. Nek diurut-urut kae Pak Nur kae nek mbek aku nek diurut-urut ya sik mambu dulur. Pak Lurah bareng kae nek diurut-urut ambek aku ya sik mambu-mambu. Mbah mambu kelek, mbah mambu apa. Ya perkara sugih kabeh-kabeh ngaku, kabeh-kabeh ngakoni. Jajal nek wong melarat, ra enek sing gelem ngakoni. Rene, woi, aku dulu belum siapa-siapa, ya nggak ada orang pengen deket sama aku. Sekarang, banyak orang yang SKSD, sok kenal, sok dekat. Akeh sing ngaku-ngaku, aku ambek iko ya, ambek kae ya sik bola, sik ngene, ngono kuwi. Wong, berarti sing ndongake akeh. Lah nek ora duwe ya berarti rapate ana sing ndongake. Ngapunten dongane tangga kenek dijagake. Tapi tangga gelem ndongake kan nek diundang. Nek ra diundang ra ngira gelem ndongake. Coba sampean apa tau ndongake mbah buyutku sing wis mati? Ya ora tau, ora tak undang kok. Tangga gelem ndongake pas diundange sik ndelok-ndelok. Nek sing ngundang wong sugih juragan joglo. Ndongake ya tenanan. Tahlilan ya serius, metenteng wong ketok berkate gede. Berkate bak kae gede ki ana sarunge cap mangga. Nek tahlilan ya mantep wong tahlile karo ngelirik berkat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bareng sing ngundang wong ra duwe wong melarat kae arep tahlile ngelirik berkate gepeng. Paling ya tewel, tempe dicacah cilik-cilik, peyek teri. Dadi tahlilane karo senden duweh-duweh ra tenanan kae. Nah illallah, nah illallah, nah illallah. Aku kadang-kadang yo anyel aku. Sing tukang ngimami tahlil kadang apa ya bahasane iku bedak-bedake. Kadang nek nunggone wong sugih kae sing mimpin tahlil iki lho mbah ustad mbah mudin kan nek sing ngundang wong sugih kae ketok berkate gede kae ge amplopane kandel kae tawasule kiai sak Indonesia ditawasuli kabeh ila hadratul al-fatihah kedolin summa ila hadratul wa ila hadratul wa ila hadratul al-fatihah dolin amin summa ila hadratil kiai ila hadratil kiai ila hadratil wa ila hadratil al-fatihah. Tapi lek sing ngundang wong ra duwe kae Fatihah kudu tak jongkrokke. Tapi yen anak mesti ikhlas ndongake wong tuwa. Kowe iki ra melu nyangoni ra usah cerewet. Kene iki ora mung petentengan mikir pengajian, petentengan nolak udan.
wis kadung kloncom rumangsane ndek gawe ora nekake pawang. Mau nggih ngoten ten gene mriku niku kula mulai ceramahi gredeg. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, tapi langsung terang nek iki meng sak leren nyang-nyangan wis kadung kloncom sampai lurahe pindah rene balik rono, lurah kaya lintang ngaleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene lek anak niku ndongake lak ikhlas to. Lah niku nek anake sholih-sholihah belum sampai alam barzah, ketika di masa tua panjenengan pangkate anakmu ran jenengan butuhke, donyane anakmu ran jenengan butuhke. Sing jenengan butuhke iki yo dongane anakmu, solehe amale anakmu. Pun to jenengan nek pun sepuh benjing ngrasake langkung-langkung lek panjenengan gerah. Panjenengan gerah sing dadi sebab sedo. Tidak ada yang lebih diharapkan orang tua melebihi dibimbing anaknya sendiri, dikepung anak-anake, ana sing ngaji, ana sing ngipasi, ana sing dulang, ana sing ndongake. Ya Allah seneng bu. Mangkane kula matur jenengan niku najan sakit niku lho nek di anak sholih-sholihah saged dinikmati. Kula nate ngertos piyambak ana wong tua sakitnya lumayan parah sampai opname ning rumah sakit pun ngapunten dahar ngunjuk pun mboten saged diimpus, pipis ngengek niku diselang, bahkan pakai alat bantu nafas napa niku namine oksigen, aja desa-desa apa ventilator ngono lho. Kayak tambah ngono sing ngomong tabung LPG jadi. Astagfirullahaladzim, perambatan alat bantu nafas yang berkutuk kuwi lho. Kene ngomong oksigen, sing kono kae tabung LPG je. Pakai alat bantu nafas ventilator gitu sayang. Maem ngunjuk niku impus, pipis ngengek niku diselang, nafasnya pakai alat bantu. Tapi ngono ku gak ketara nek susah, gak ketara nek sedih, kaya-kaya gak ngrasakno lara, iso mengsem guyu. Mergi napa? Ningali anak-anake niku lho. Do ngepung, ana sing ngaji, ana sing mijeti, ana sing ngipasi. Ya Allah, kula niku akhire kula duwe kesimpulan tenanan, anak sholih-sholihah niku bisa dinikmati ketika orang tua sakit, bukan hanya waktu orang tua sehat. Niku nek wis ngono ku sing diarep-arep wong tua ya meng anak sing sholih-sholihah. Bu, bapak, wong sakit niku di ngajekke ustad ya adem atine, ning ora kaya nek di ngajekke anake dhewe. Di rungokne to. Hoi. Dikepung tangga-tanggane, ora kaya nek dikepung anake dhewe. Didongake karo kiai ra kaya didongake anake dhewe. Apalagi menjelang nazak menghadapi sakaratul maut, yang paling diharapkan orang tua adalah didampingi anak-anaknya, dibimbing anak-anaknya, diantarkan anak-anaknya untuk menghadap Allah dengan membawa iman, dengan membawa kalimat thayyibah. Dan itu yang membimbing, yang menuntun, yang mentalkin adalah lesan anaknya sendiri. Mergo anake pinter ngaji, mergo anake sholih-sholihah. Wong tuane sing pun sakit niku didekep awake, lesan anaknya ditempelkan ke telinga orang tua, dibimbing, ditalkin untuk mengucapkan kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya ambekane pun abot, pun berat kae, anaknya sendiri yang membimbing, mengantarkan sowan menghadap Allah dengan mengucapkan Allah, Allah. Anake dhewe sing nuntun Allah, wong tuane nirokke Allah, Allah, Allah. Sapa ngomong persis, Mang? Kowe padha karo nyengkake aku kowe.
Kowe dikai contoh malah dipersis-persiske ngono. Ya wis ki lurahmu iki sing dibimbing iki. Putrane Pak Lurah Allah. Nah, terus Pak Lurah Allah. Putrane meneh Allah. Pak Lurah Allah. Putrane kayak ikhlas karo nangis-nangis kae. Karo nangis kayak atine, Bapak kula pun ridho, Bapak menawi badhe sowan ngersane Gusti Allah. Putra-putrane pun ikhlas pun ridho, Bapak. Allah. Pak Lurah Allah. Nah ilaihi rajiun. Husnul khotimah Lurah Prambatan Lor. Contoh misalnya yang mensucikan kotoran-kotoran tubuh yang tersisa adalah tangan-tangan anak-anaknya sendiri. Yang mengkafani jasadnya Pak Lurah adalah contoh anak Bu Lurah kok wedi ngono ketoke. Anak-anaknya aku sik emoh rondo jarene. Contoh napa nyusul pisan anak-anaknya sendiri yang mengkafani jenazahnya. Lho niki dikafani wong liya ora kaya nek dikafani anake dhewe. Yang menjadi imam sholat jenazahnya adalah anaknya sendiri, dan anak-anaknya berada di saf awal barisan sholat ngimami ayahnya. Nanti kelak kemudian yang memanggul jenazahnya menuju makbaroh adalah pundak-pundak anaknya sendiri, yang memasukkan ke liang lahat bersama dengan lantunan-lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri. Itu hanya bisa terwujud. Musta mudine tenang, mudine tenang Den. Wong Pak Lurah wis siap kok. Anaknya sendiri. Lu itu hanya bisa terwujud kalau anak jenengan solih-solih, anak jenengan iso ngaji. Ngono lho. Hoi. Lah nek anake ora iso ngaji, ngrasakno kon ngupakara jenazah wong tuane. Ini ya hal yang salah kaprah di tengah masyarakat. Harusnya ketika mensolatkan jenazah orang tua, lah itu anak-anaknya ikut mensolatkan semua. Lu kadang-kadang sing tangga-tanggane do nyolati, anake mung ngriwari intak-intik sing ngurusi dhuwit, ngurusi panganan, ngurusi apa, anak keplek. Kae malah ngurusi warisan ke jan anak edan kae. Anyel tenan aku. Akeh to iki kadang kae nek bengi kae ditahlilke kae 3 dina 7 dina 40 100 kae. Lha wong sing tangga-tanggane wong adoh-adoh do tahlil ndongake, anake ming ribet tindak-tindik riwari ngurusi departemen perbadokan. Anak keplek kuwi. Ya anake kudune melu tahlil, melu ndongake. Kae urusan badokan kae pasrahke wong kae. Hoi. Ini yang salah di masyarakat kita. Ngapunten. Anake do ra melu tahlil, ra melu ndongake perkara sibuk mikir sing suguh, sing apa. Lho, kuwi masakan kuwi dipersiapkan sebelumnya, pasrahke wong, gek wayahe ngaji, wayahe ndongake, anake melu kabeh. Padha karo nyolati barang kuwi. Hoi. Ora Pak Lurah wis siap kok. Panjang umur Pak Lurah, panjang umur. Dige contoh ngene iki panjang umur. Malah sing ora dige contoh kaya Modin iki merawaske. Le tenanan kuwi sing paling membahagiakan orang tua yaitu. Hoi. Lho jenengan ketika sudah sakit, apalagi sakit yang menyebabkan kematian, waktu nazak sakaratul maut, ngapunten, anakmu pangkate dhuwure kaya apa, wis ora penting. Mbok anakmu sugih nganti jaduk kae, wis ora penting kae. Wis kaget biyene. Masalahe ana sing merem ndoweh-ndoweh ngene. Akhire jenggereng wong ngene. Ngerti aku wong kudu ngireng.
mau wis nduweh-nduweh kok akhirnya jenggereng ngene. Ae ora mesake sing delok iki nganti tembus BH-ne iki teles kabeh. Kamu di situ enak kering kamu. Gitu loh. Pikirkan mereka. Nek wis kondisi kaya ngono kuwi, duwite anakmu ora kanggo, donyane anakmu ora mbok butuhke. Sing dibutuhke ya kesolehane anakmu. Cobi nek anake sholih. Masyaallah. Wong tuane wis kapundhut kae dibadalke haji. Lho, padahal wong tuane nalika sik urip kae durung tau haji. Dibadalke karo anake. Mergo anake ngerti. Berarti wong tuane statusnya padha karo wis haji. Engko putrane tindak umroh kae, wong tuane diumrohke. Terus nitip jariah. Ngono lho, wong duwe usaha joglo kok. Kayak nitip ki ana penceramahe kok ndek pondok titipi kanggo pondoke. Kayak akeh bocah yatim iki meneng to, iki ora ngerti wong rayu to, tak antemi pisan kok. Iki ora ngerti jalur kowe iki. Ngono, iki niat jariah kanggo almarhum bapak, kanggo almarhumah ibu. Lho, kanggo pondok, kanggo bocah yatim. Nyoto utawa kae jariah ning masjid. Ya mergo anake sholih-sholih kan ngerti. Iki jariah kangge bapakku, jariah kangge ibuku. Ngono. Tiap bakda salat didongake. Kok kuburane diziarahi. Ya tahlil, zikir, ndonga. Ngerti. Lah nek anak mboten sholih-sholih kawan ora iso ngaji. Ngrasake badalke haji wong tuane, ngumrohke ngrasake jariah kanggo wong tuane. Ki wong tuane wis mati sih diundat-undat. Mati ra ninggali apa-apa. Ngono ya ora mati mbiyen-mbiyen. Halo. Ndongak kuburan iku kuburan bapake dibuabati kae. Srak. Aku ora iso ngaji, Pak, tak resiki kuburane, Pak. Srek. Sampai dikai kembang piur. Wangi, Pak. Piur. Ngarep mulai gerojok banyu kendi kae kuburane bapake. Krucuk. Jare bapake teko kuburan. Orang ngaji malah kuburane wong tuwek gerojok banyu. Kelilipen lho blok goblok. Mergo anake on. Ayo coba. Lah mulane ngene, saiki penting pengen anake sholih-sholihah siji. Bekali dengan ilmu, iman, akhlak, terus didongake. Tak baleni. Bekali dengan satu ilmu, dua iman, dua akhlakul karimah, terus didongake. Bapak sampean mikirke donyane anak ya monggo. Wong ku ya nek sampean duwe monggo. Tapi akeh wong tua sing kecelik, ngertos kecelik nggih? Wong kene lek ngarani apa to kecelik iki? Kecelik artinya kecelik lo gini. Durung mati wis dinakni. Iki tanah sing karo kae kanggo anakku sing nomor 1, anakku sing nomor 2 tak bagi iki, anak sing nomor 3 oleh bagian iki, anak nomor 4 entuk bagian iki. Kaya wong tuwa iso njamin rezekine anak. Kecelik. Wong rezekine anak karo rezekine wong tuwa kira padha. Bukti bapake sugih, ibuke sugih, mati karo diteruske anak, entek donyane anake dadi melarat. Wonten apa mboten? Lho, sing ngomong kathah iki ketoke melarat kuwi. Ana ngenae, ora mesti kok ngono kuwi. Kadang bapake melarat, ibuke melarat, mati diterusno anak. Lho ngono ku nyatane anake ya melarat. Jadi ya wis penak karek nerusno. Lho, kadang anake sugih, wong tuane ra duwe tapi anake sugih. Akhire wong tuane budal haji dibiayai anak, umroh dibudalne anak. Lho ngono. Ora mesti kecelik. Wong tua mikir rezekine anake padha karo wong tua mikir brengose anak. Bu, bapak-bapak kuwi sampean ora usah mikir brengose anak sampean. Ku nek wayah terik dhewe brengose, wayah tukul brengose tukul dhewe. Ngono lho. Anak sik cilik wis bingung, iso ben anak kuwi metu brengose apa ora. Enek bapak-bapak ki senengane ngelumpukno kethokan brengos, ditekoki tanggane. Mbok apa Kang kok ngelumpukno kethokan brengos? Ya njagani anak menawa sok anakku ora enek brengose. Bu,
anak sik cilik wis ora rasa mbok pikirno brengose, sok mben lak metu brengose dhewe nang dimakmii. Kowe tukul brengose tukul-tukul dhewe. Umpamane ya padha-padha nek wis wayahe duwe brengos ya duwe brengos, ning kadang-kadang brengose anak karo bapak ki ra padha. Bapake brengose kandel ireng sampai gosong. Anake trimo ngruwis-ngruwis napa pojokan. Ya ngono kuwi. Angsal jenengan mikirke ninggali bondo donya nanggone anak monggo, tapi yang jauh lebih penting dari itu adalah siji tinggali ilmu. Nek bondo niku diweh-wehke entek, tapi nek ilmu diweh-wehke tambah kathah, mboten bakal telas. Almal yazidu yang kusubil infak wal ilm yazidu bil infak. Bondo ki nek diweh-wehke iso entek, tapi nek ilmu diweh-wehke mboten bakal entek. Halo, wong sugih kentekan bondo wonten apa mboten? Kathah. Tapi nek kiai kentekan ilmu, sampean tahu krungu? Kiai nang kentekan ilmu ra enek dijaluki karo santrine, "Yai kula nyuwun Fatihah." Halah wis entek, Nak. Esuk mang dijaluk kancamu. Kok wingi ngono ya jek ana Fatihah. Esuk mau dijaluk kancamu. Iki kari ana kulhu arep ora? Justru ilmu itu semakin disebar akan semakin bertambah. Nomor siji ilmu, ojo nganti duwe anak bodoh. Ngapunten. La yalhaqullaha ta'ala 'abdun bidzambin a'dhama min jahalati ahli. Ora ana wong tuwa mati nggawa dosa luwih gedhe ngungkuli dosane wong tuwa sing mati ninggal anake bodho-bodho. Dadi wong tuwa mati ninggal anake nang donya anake kok on-on niku dosa gedhe. Wong tuwa duwe anak kok bodho niku wong tuane dosa gedhe. Kenging napa? Sebab wong tuwa padha karo mulasara uripe anak. Wong bodho niku rekoso donya akhirate. Mulane Al-Qur'an secara ekstrim menyatakan qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ora padha antarane wong pinter karo wong bodho. Apane sing ora padha? Ya sembarang-barange ora padha. Gayane ora padha. Wong pinter ki gayane mantesi. Gaya sak gaya ki pantes nek wong pinter. Wong bodho karepe arep gaya ning malah ngguyokke wong. Tingali ta wong pinter-pinter kae nek foto selfie apa-apa lak pantes. Wong bodho ngguyokke wong. Mlakune ya ora padha. Wong pinter ki nek mlaku dikawal. Terus goleke nggon sing penak. Lho, ora ana wong pinter kok mlaku dhewekane ra enek. Tingali kae pejabat-pejabat, ulama-ulama kae mesti dikawal kae. Lah nek wong bodho ki ya kluyur-kluyur terus ndoprok kodanan. Halo? Omongane ya ora padha. Wong pinter ki omongane dirungokke wong akeh. Wong bodho kok ngomong dikongkon mingkem. Ora usah kok kean ngomong kae mingkem. Nggih napa mboten? Lah ibadahe mbok ora dirungokke kok. Wong bodho kae ngomong petang jam, petentengan nganti mumprat-mumprat idune. Ra entuk hasil apa-apa. Lah nek wong pinter, halah ngomong sak jam karo nyekeli mik ngono ae. Ibadahe ya ora padha. Sampeyan tak kei contoh. Ganjarane salat iki tergantung sambunge ati dhateng Gusti. Salat mulai pertama sampai terakhir atine sambung terus dan Allah 100% ganjarane. Sambung separuh 50%, sambung seprapat 20%, ora sambung 0. Lah nek wong pinter kan ngerti. Zikir donga yang dibaca di dalam sholat artinya apa? Ngerti, mulai iso sambung. Lah nek wong bodoh, apane sing arep disambung? Wong dekne ra ngerti. Mila wong bodoh niku nek sholat walaupun gayane kaya 70 kiai. Usolli. Sol. Usolli fardhol. Kale sendakep nganti melungker kayak Allahu Akbar. Tetep zong. Mergo napa?
Lha wong ora dilungguhi kok dilapi. Moh wis arep rampung kok dirayu nganggo lap. Halo. Halo. Lah sing arep disambung apane wong bodho, wong dekne ora ngerti. Sing diwaca sak jerone salat artine apa wae ora ngerti. Siji ilmu, loro iman. Nomor 3 dididik akhlakul karimah. Nomor 4 aja nganti lali nirakati putra putrine. Didongake. Wis to dongane wong tuwa ning anak niku tanpa hijab. Mergo napa? Ikhlas. Ora ana wong tuwa ndongake anak kok njaluk upah niku mboten wonten. Nggih napa nggih? Nah, niku sing kula aturake muga-muga wonten manfaate.